Ki apa iki? Nggih. Caping gunung. Mides Pak Tono, Taman Kuliner Angkluk Sari Kretek. Ya, wah. Madai plastik kowe. Nggih, matur sembah nuwun. Iya apa iki? Njaluk lagu kok sandok. Satendok gemak cakar. Ya wis ra apa-apa to, wis pokoke tak syukuri kok no, ndak tukani Pak Kiai ya. Aku entuk ndok gemak rasa syukurku tak ratake sinden-sinden. Nah. Bangane do mbayangke ndok luwung do mangan ndok gemak. Ya matur sembah nuwun nggih. Nuwun apa niki? Tembang tresna. Oh iya, tembang tresna liwung.